Ratu Neng Mas Wakan Garing Istimar Sukum Duri Kedaton Prabu Duryudana Ginar Beksang Yew Perumban Cedi Joko Palor Montom Amar Nomar Noragami Meletan Mokal Prabu Duryudana Tino Sukumandru Bukit Semangkah Saking Dampar Palenggan Thank you.
Bang sik marandana terus tak ngaturke kajate terus masuk geng ro masuk geng Iwak Banteng lan Mas Aldo Iwak Kebung munggah iya iki kanggo bintang tamu sedulur awake dhewe iya ayo kanca-kanca dijenggrengke iki Asmarandana bersama Kanti iya Warahmatullahi wabarakatuh. Waktu kepungkur nompo rawuhe pilih Mas Lurah Edi saka Pucung Rata kene diderekke ketua panitia
lan uga sawetara warga teko nang kubuku kono ya Nduk. Iya, paring dawuh bengi iki alhamdulillah rabbil alamin awake dhewe wis iso sowan rene mapan nang komplek kantor kepala desa Pucungroto mahargya acara bersih desa Pucungroto kanthi tema maju bersama rakyat Pucungroto bisa. Iya, heeh. Mula saka iku sawise ngaturke syukur ngaturke sungkem pangabekti kunjuk marang para sepuh tokoh agama ana ing kene Mbah Kiai Asnawi sak junjang krawate. Iya. Ngaturke sungkem pangabekti kunjuk marang Bapak Ketua DPRD Kabupaten Kulon apa Purworejo Bapak Dion Agasi Setia Budi SIKOM lan uga ngaturke sungkem pangabekti marang kanca berjuang ning Najanto Bejo wilayah pinuwun Bapak Dr. Andes Joko Hartono seniore awake dhewe Najanto Bejo wilayah ya Nduk. Iya. Anggota DPRD Kulon Progo DR Akeksi Wuryaningsih Muspika Kecamatan Kaligesing Kepala Desa Palang Gedang Mas Lilik saka Kebon Harjo Mas Lurah Dayat saka Pager Harjo Mas Lurah Slamet Tawang Sari iku ya keporo adiku dhewe. Iya. Mas Lurah Telaga Mulu ya keporo adiku dhewe. Iya. Mergo najanto aku ki uripe ning DIY ning Jatimulya kono ning berayat warisku ki wiwit saka Pucungroto Telaga Mulu nganti tekan Sinaga nganti tekan daerah nanti Mas Anto Kaliandong daerah Kaliandong kono ki akeh banget mergo mbahku ki biyen lurah bojone Songo. Iya. Biyen mbahku ki lurah ki bojone Songo ndi bojone Kaliandong bareng yo yo Mas yo. Ya dadi mayang-mayang saben sing ngandhe bojo kuwi terus mbahku ndhe bojo kuwi digawe omah joglo anake dadekke lurah disediani gamelan wayang. Iya. Aku ya dadi lurah ning mung cukup sitok wae. Iya. Iya Mak, hooh. Biyen ngono kuwi dadi brayat warisku kuwi Jawa Tengah akeh banget. Iya. Mangayu bagyo acara bengi iki yaiku acara bersih desa Pucungroto maju bersama rakyat ngaturke sungkem pangabekti marang Bapak mantan kepala desa kene ya nok Mas Sukadar ki ya brayat warisku Mas Naryo ki ya brayat warisku kok Nduk. Iya hooh Mak hooh. Sadurunge mengko ning bintang tamu jumbuh karo suasana kebangsaan kula namung badhe matur bahwa kita hidup bernegara di negara Republik Indonesia ini kita telah diwarisi oleh para founding father kita pusaka yang disebut Trisakti Bangsa. Trisakti Bangsa itu satu, kita harus berdaulat dalam politik awake dhewe urip ning desa Pucungroto kudu duwe jati diri dalam menentukan keputusan hidup di Pucungroto ini. Aja uripe kaya banyu ning dhuwure godhong lumbu. Iya. Kudu duwe adek-adek hidup di atas ideologi itu memang pedih dan berat. Tapi percayalah bahwa ideologi itu akan membawa kita pada suatu masa yang akan kita mendapatkan kepuasan baik itu dunia dan akhiratnya. Iya. Yang kedua, pusaka Trisakti Bangsa Indonesia adalah mandiri dalam bidang ekonomi. Saiki wis ora jamane mung dorono rene derbathok nglumahke tangan nyuwun bantuan nek ana keluhan yo urusane mung larine nyuwun dana wis ora jamane. Sekarang ini zamannya adalah zaman berkarya, bekerja, siapa yang berprestasi, berkualitas, ya kuwi sing bakal ditampa dening khalayak. Iya. Sing ping telune Trisakti Bangsa pusaka yang ketiga adalah berkepribadian dalam budaya. Ya iki kepribadiane warga Pucungroto, ya iki budayane warga Pucungroto, ya iki kapribadennya Indonesia. Perkara budayane wong Timur Tengah ya wis ben dinggo kono, wong Eropa ya wis ben dinggo kono, wong Amerika ya wis ben dinggo kono. Kita dengan kepribadian kita yaitu kepribadian kebudaya berkepribadian dalam kebudayaan yaitu kepribadiannya warga Pucungroto. Iya. Hidup bernegara montring Pucungroto menika bagian dari negara Republik Indonesia. Arep rubuh apa ora gumantung ana saka gurune yang disebut dengan empat pilar saka guru kebangsaan. Satu, ketika kita masih menjunjung tinggi adeging Pancasila. Satu, saka guru negara kita adalah Pancasila, adalah sumber dari segala sumber, dasar dari segala dasar adalah Pancasila 1 Juni 45. Kenapa harus berdasar Pancasila? Karena Indonesia ini merdeka, dimerdekakan di atas semua golongan, yang berjuang adalah semua golongan, lima agama kabeh do berjuang. Tidak boleh negara ini diatur oleh satu kelompok, satu golongan tertentu, semua hanya harus berdasar pada Pancasila. Iya, Mak. Kedua nih kuwi sing arani Bhinneka Tunggal Ika, beda-beda ning tanpa ning akur iki ya Indonesia.
Indonesia iki ana sing agamane apa-apa ning do bareng nonton wayang ya kuwi Indonesia. Indonesia iki agamane apa-apa ning do genduren ya kuwi Indonesia. Dan kerukunan seperti malam ini menjadi harga mahal di bagian belahan dunia ini. Ana ming arep do kumpul niki rekoso endi kanca endi mungsuh angel dibedakke. Iya. Setelah yang kedua Bhinneka Tunggal Ika, yang ketiga adalah UUD 45 Undang-Undang Dasar 1945. Setelah UUD 45 yang keempat adalah NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nek wis ora ngakoni Pancasila, ora ngakoni kebinekaan, ora ngakoni UUD 45, NKRI tidak akan ada, maka NKRI itu akan bubar. Indonesia kembali menjadi suku-suku. Arab jadi suku Sumatera, suku mana akan menjadi sebuah suku-suku seperti dulu. Iya. Urip ning Indonesia iki berat kok, Nduk. Iya, sak durunge kowe teko ning Pucung Rata kowe wis dadi desa. Sebelum kamu datang ke Indonesia, Indonesia ini sudah menjadi kerajaan yang besar. Mula ora iso waton urip ning Indonesia kuwi. Iya, mak ngono. Wis ngono wae, ning bengi iki kanyoto kanthi acara bersih desa pada malam hari ini, Pancasila, Triksakti, bangsa, kebinekaan, kebudayaan ning Pucung Rata ini berdiri tegak. Kasunyatan guyub rukun gotong royong kaya sing diaturke para pangarsa mau. Tepuk tangan untuk Pucung Rata. Nah janto iki ya karang sing ndalang ki ya lurah. Sing ngundang ya lurah anyaran mula sing ngundang ya lurah ge anyar, sing ndalang iki ya lurah meh dongkol. Mula ramukal nek wayangan bengi iki lurah dadene lurah iki wayangan nganggo BPJS. Ya ora apa-apa, labuhi sedulur kok, Nduk. Mengapike Pucung Rata iki dilabuhi ning niteni karo lelabuhan saben-saben taun ya rekoso kepenak awake dhewe sing di dawirene. Lah itu bedanya Pucung Rata di sini. Ora le nyuwun-nyuwun tulung ini pas gek ora ndek dhuwit barang ndek dhuwit lali ro awake dhewe iki ya ana ning udu kene. Ah iya. Ora apa-apa awake dhewe iki pejuang kok, Nduk. Iya. Biasa. Pejuang ya biasa. Sing penting wong urip kanane siap ngono. Perkara ning omah menungko ting kertas luwe tadaya ember pikir mengko. Petarung ki ngono kuwi anane siap ngono. Diperintahke siap ki Pak Lurah. Nek diperintahke siap ki wis karo nganggo kathok mangkat aja dadak. Siap juk dadak meneng niki kantenan kula dadak ngeterke bojo kula niki pripun wis siap wis mangkat. Iya ngono. Wis ngono wae saiki walang kekek distel. Teman saya dari Jogja, kanca kula berjuang biyen ten seni ten Jogja, Mas Sugeng Iwak Bandeng dan Mas Aldo Iwak Kebo yang sudah dikenal oleh masyarakat Purworejo untuk naik ke atas panggung memberikan hiburannya pada malam hari ini. Yo, Mas Ide, kabeh kanca-kanca Larasati Budaya, Walang Kekek, dados. Mas Sugeng sepenuhnya nggih. Sugeng dayu yo limbo yo cange. Ya nggih. Apa kowe? Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pekok. Nek ngucap salam ben dijawab yang lain. Ning ana sing ngucap salam ora usah dijawab. Kok iso? Weh, salame wong salat kae. Oh, imame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wi makmume ya do meneng wae kok. Meneng kuwi ora dijawab. Nek ngene iki, nek lho nek ucap salam oleh apa? Entuk pahala. Sing balas salam entuk pahala. Lah kok tok jawab dhewe? Apen pahalane ning nggonku kabeh. Mbahmu. Mbahmu piye ana salam ki kowe nguluk salam dijawab ning kowe ora krungu. Nguluk tok dijawab ora krungu. Ora ngerti nek nggon agama blok. Apa? Loh, salam kubur kae. Assalamualaikum ya ahli kubur. Apa wong kuburan do jawab? Krungu kowe. Ha kowe krungu mah mlayu. Oke, iki ana wong pekok iki lho.
Lho, ora pekok iki tenanan. Lah ya wong jenenge wong wis ra ono, wong wis mati mosok arep jawab. Ora ono piye wong ana kuburane kok muni ra ono. Lho, kae iki wis ra ono. Wis mati berarti wis ora iso jawab, ora iso omong. Keneng apa wong mati kok do dijurke ngalor? Lho wis tadi jene ora ono kuwi. Ah, kok wis pekok meneh. Lho, lah wong mati kok dijurke ngalor ngopo? Arep dijurke roti wis ra doyan. Hey. Ye, assalamualaikum yo Cange. Waalaikumsalam, Mas Sugeng, iwak bandeng. Nggih. Ya, wah, remen sangat sak menika wonten ing pundi? Pucung Rata. Pucung Rata. Wah, iki sing ngaturi dalang. Heeh. Ki lurah. Lurah. Dalange yo lurah. Lurah. Niki nggih lurah. Lurah kena ora sa jelaske. Ning rung duwe wilayah. Aku arep munggah mau rada deg-degan. Lah ngopo? Lho, begitu Pak Lurah dalange ngendika iki nganggo BPJS, wah iki anyep ah ngono. Wah ora nek ngene iki jenenge kok ngene iki kowe kudu ikhlas. Maksude? Lho ngono ngandake rekoso wae, namek rekoso iki aku mung pasrah kok. Pasrah piye? Sasi-sasi sepi-sepi tanggapan aku. Monggo sura-sura. Pasrah karo ikhlas. Maksude? Lah ya bojoku tak pasrahke marang tuaku sak anakku. Kowe? Aku ikhlas melu mangan meneh marang tua. Iki berarti kowe ora ngopeni anak bojo. Ora dudu apa-apa kon ngopeni. Contohe kaya bojoku. Bojomu. Bojomu ben sasi tok blonjo pira? 20 yuta. Wah, boros bojo 20 yuta. Kuwi nek ana lho. Kuwi sasi. Sasi. Wah, ngirit bojoku. Bojomu setahun? Heeh. 15.000. 15.000 kena setahun. Lho, iso nggo setahun. 15.000. Jaman kaya ngene iso dienggo setahun. Iso. Carane? Tukokke kalender. Minggu setahun untuk Januari, Februari, tekan Desember kok. Yo bentina kan ngemah-ngemah kalender. Aku ora muni mangan kok, mek iso nggo setahun kok. Wah, nek luwih ngirit meneh 5000 iso nggo sak lawase, Duh. Yo ora iso. Kowe kekno bojomu 5000. 5000 nggo sak lawase. Sak lawase. Kon menyang neng pasar. Pasar. Tuku kambil separuh. Tuku kambil separuh. Dicukil kambile. Cukil kambile. Diparut. Parut. Diperes dadi apa? Santen. Ah, kambile diresiki kayak bojomu kon nggo ngemis. So salah. Bathoke nggo ngemis. Bathoke nggo ngemis. Nesu nek kuwi ngono. Ya ora tradisi yo. Ini tradisi merti desa. Merti desa karo pinuju pengetan kemerdekaan. Gitu ya. Dadi dadekke siji. Dadekke siji. Pengetan pitulasan karo merti desa. Mm-mm. Wah rajane rugi lho ya. Ora rugi yo encen ngirit tok ngene. Sing rugi ki awake dhewe lho. Wah, ya nek ora ngundang kowe. Kudune pindho. Ngopo Pucung Rejo ditulis kuning gedhe ning kono kae? Kuning gedhe kono kae tegese kae cita-citane supaya makmur. Wow. Oh, warga kemakmur, masyarakat Pucung Rejo. Kemakmuran iki lambange kuning. Oh, warga ibarat masyarakat Pucung Rejo bisa makmur. Oh, Pucung Rata, Pucung Rejo. Jadi Pucung Rata ini makmur kuning kaya pari kuning iki nek panen iso nggo nguripi wong akeh. Emas ya kuning. Ngopo tulisane bojo desa biru? Ah, biru kuwi pertanda hatinya yang luas. Oh, penyabar, teduh. Sabar. Luar biasa. Oh. Tepuk tangan untuk Pucung Rata. Kok ngremuni Pucung Rejo aja jeli saron kowe. Ngopo tulisane kaya abang kae? Abang ki berani. Maksudnya? Berani untuk meninggalkan dunia yang jahat menuju ke dunia. Berani karena benar. Wah, iso. Apik. Kok tulisannya putih kae? Putih ki suci. Wih, terus? Ah, kuwi mau terus menuju ke yang kesucian. Wih, kok tulisannya cilik-cilik? Lah, kuwi danane cubat. Embahmu. Lah opo-opo njuk kon ngarteke kowe penak mung takon aku. Ya ora ono. Pak Pak Dion ya rawuh. Pak Dion rawuh. Pak Joko rawuh. Pak Joko ya rawuh kok Pak Joko nak nembang iki ucange iki. Nggih. Pak Dion kuwi ketua dewan. Lho aku karo Pak Dion kuwi wis dianggep keluarga ya. Maksude? Wah, aku moro nang omah ngono tok mlebu nang kamare. Keluarga, keluarga. Oh, keluarga aku. Eh kuwi kon metu, Dul. Keluarga, keluarga iki kon metu. Pekok iki. Piye bareni? Kowe iki karo Pak Dion wis dianggep keluarga bos. Kula mlebu teng kamare. Belum ngono. Wah, Pak Dion preso. Eh, keluarga, keluarga, keluarga. Oh, lah iki ngan saliwang kuping kuwi. Lho kan sedhi anggap keluarga aku. Kuwi keluarga, keluarga. Nah, anak karo Pak Joko kuwi aku dianggap saudara. Maksudnya? Oh, ketemu ya, selamat malam Pak Joko. Wah, selamat malam, saudara ini siapa ya? Oh, kok dianggap saudara? Dianggap saudara. Oh, pekok. Oh.
Kuwi berarti Pak Joko iki ora ngerti kowe. Saudara siapa? Wong genah ngaku saudara ngono. Dan mereka berdua itu ada kedekatan emosional karo aku. Maksude? Wah, nger tak cedhak iki meng arep emosi. Pak Joko karo Pak Dion. Pak Joko karo Pak Dion. Nek Pak Dion itu kan ketua dewan, Bos. Ketua dewan. Pak Joko mriki juga anggota dewan. Aku dhisik ada dekke anggota dewan ora gelem. Dewan opo? Lho mending dadi dagelan. Wah, yo ben. Anggota dewan kan dipilih. Dagelan ora tak dipilih dadi dhewe. Nah, yo ora ana pilihan dagelan ya. Anggota dewan iso apa ngedhuk rego? Wah, ora iso. BBM anu. Oh, ora iso. Ora wani ngedhuk rego. Ora iso. Dagelan? Dagelan iso. Agar jope sepi pira-pira diangkati ngedhuke rego. Kuwi ora ngedhuke BBM nyok. Apa? Lah yo meng ngedhuke rego. Lah ngedhuke rego aku mau ngedhuke rego. Lah aku ora payon. Lah aku wis ngomong to ngedhuke rego. Lah iya. Ngono lho. Wis kabeh anggar sepi sura ngedhuke rego. Ngono lho. Musuh wong lemu wis repot. Lemu pekok. Eh mbahmu lemu ning cerdas to, Dul. Cerdas piye? Iki disengkuyung karo bapak-bapak apa? Ana Pak Polisi, Pak Polisi, Pak Tentara, Pak Tentara Angkatan Darat, Angkatan atau darat, Angkatan seperti darat. Tadi Pak Dalang ngendika kita ini hidup berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu. Bineka tunggal ika. Wah, kuwi slogan sing sip. Slogane, Mas. Makanya tentara yo duwe angkatan darat, Mas. Mesti. Umpama angkatan darat. Angkatan darat iki Kartika Eka Paksi. Kartika Eka Paksi. Mronges pinter iki. Aku e wong kuliah WIP ku 7 e. Eh kuliah iki ra ono IP 7 idul. 7. Kok iso lho? Lah sedulurku 8. Nah IP ku dadi 7, kakang IP, adik IP, Mbak Yu IP. Radong bosak. Bosak koklok lemu ning pekok. Angkatan darat mau Kartika Eka Paksi. Wah, angkatan laut Jalus Bebas Jaya Mahe. Jalus Bebas Jaya Mahe. Angkatan udara. Wah, Swabuana Paksa. Swabuana Paksa. Hansip, Hansip Cerbasuki mawa beya. Wah, Hansip barang tekoke kowe waton. Dek ya duwe. Nek ngono Jer Basuki mawa be ya. Kok nek ngono aku Hansip ora. Apa? Go green. Oh, kok go green? Go iki lunga green iki ijo. Dadi ijo do mlaku kae mesti go green. Ngono lho. Oh, Hansip, kita harus cerdas zaman milenial ini cerdas masuk geng. Iya. Iya, Bos. Zaman teknologi canggih, semuanya serba sekarang itu cepat. Cepat. Gitu lho. Heeh. Koyo do cepet tek tek ono penyanyi sing rasa cepet. Penyanyi ora rasa. Rasa cepet. Sopo? Via Valen. Kok Via Valen? Ora rasa cepet. Udune ben cepet? Ben cepet iya via SMS, via WA, via Instagram, kuwi cepet. Via Valen ora cepet. Penyanyi sing mambu kuwi. Ya ora. Kuwi ga iso. Ambek metu dalan mangane metu kalen. Via. Via. Lah iki kok Valen kok kalen. Lah niku nggih waton ngawur. Oh, koklok kuping jenenge. Via iki jenenge kok via iki yo muni seko ngoten po. Sing jaman dhisik kita dijajah Londo. Ternyata Jepang juga menjajah kita. Semua pun sekarang merek-merek handphone pun oke nganggo basa Jawa. Kita harus bangga menjadi orang Jawa. Wow. Handphone saiki basa Jawa. Handphone ono. Dibuktekke lho, ora waton. Merek HP sing Jawa ono, Bos. Dibuktekke. Merek HP nganggo basa Jawa. Apa ora ono? Ono. Apa? Oppo? Apa? Merek HP sing Jawa ya ono. Apa? Samsung. Samsung, Dul. Lah kowe opo ya oleh kok. Merek HP sing sing wedok ya ono. Merek HP. Wedok. Kok wedok? Nokia. Nek lanang kan Nokia. Oh ya. Jawa. Ora ming merek HP yo cange. Apa? Jepang ki saking tresnane karo wong Jawa. Kuwi gawe mobil kuwi nyilih jeneng Jawa kok. Ya ora ono. Eneng. Jeneng mobil basa Jawa yo. Wah, mobil nggo balapan ora tau menang. Mobil nggo balapan ora tau menang. Jawa. Jawa jenenge. Apa? Suzuki Carry. Suzuki Carry mulu ora tau menang kuwi. Nek menang ya dadi Suzuki dhisik. Heeh ya. Ayo. Nang Jepang ki berarti cinta dengan Jawa. Cetho. Nang kono ana sing merek mobil kuwi mek le nyilih. Ya ora. Le nyilih. Mobil kok nyilih. Ana. Mobil apa? Suzuki Balekno. Ana mobil sing ngabari bojone. Kuwi ya Jepang. Ya ora ana. Eneng. Apa? Pak Jero, Pak Jero. Eh Pak Jero. Pak Jero Dul. Oh, ana mobil Jepang neng kono sing boyoke loro. Ya ora ana. Ra. Ana. Apa? Chen Ngolet.
ana mobil Jepang sing nganggo jeneng Jawa kuwi mobil paling tua dhewe. Apa kuwi? Mazda. Mazda. Aku kuwi trek petukane ngundang tetep Mazda. Ana ning mobil larang, nek ditumpaki gilani. Apa? Nissan. Gelem nggo numpak kijing. Ora apa-apa anggere isine kowe. Mbahmu Korea iki malah ana sing kaya suaramu. Mobil Korea. Heeh, merek mobil kae kok suaramu. Kaya suaraku. Atos. Ana mobil Korea dituku pira-pira ya entuk. Apa? Pikantuk. Loh. Jepang iki malah ana mobil pira-pira dinyang ora oleh. Mobil. Oh, merek mobil dinyang pira-pira ora digekke. Mobil. Espas. Wis espas. Sang yuto Mas ora oleh espas. Espas. Wolu ora oleh espas. Kaya aku lurahe Pocong Rata ya. Piye to, Dik? Pripun yo cangkek? Piye to, Dik, lek wayang nganti espas, Mas? Nah. Kudune njenengan ngaten yo nggih. Merek mobil. Apa kuwi espas? Ora oleh kuna entuk munggah entuk medun iki. Nah, espas. Zaman teknologi kita mengisi kemerdekaan Republik jauhkan dari Alah semua... kaya ngerti-ngerti ya kemerdekaan Republik Indonesia ki merdeka tanggal piro? 17. Mulono. Bulan 8. Bulan 8. Tahun 45. Lah, ngerti artine. 17845. Ngerti werdine? Apa kuwi? Ah, alah. 17845. Ah, menggegeden awak kowe. Lah kowe opo 17? 17 ki angkane piro? 17. Ah, kuwi perlambang. Apa? Satu tujuan. Satu tujuan. Agustus bulan ke 8. 8 ki dene dengan lan iki landasan pan iki Pancasila. Wih. Satu tujuan dengan landasan Pancasila dengan semangat 45 membikin Indonesia menjadi lebih unggul. Wah, akeh iki. Merongos cerdas. Ora. Cerdas saiki dagelan. Cerdas, Bos. Ora cerdas ora ono sing keplok. Loh, yo. Rasa-rasa keplok, rasa keplok. Ngopo keplok ora oleh? Rasa ngopo keplok ora nyawer keplok. Loh, ora masalah aku. Sekarang itu kecerdasan bangsa dadi ibu-ibu semua, adik-adik ngene iki kudu muni. Ning lagune gesek lho, eh. 16 Agustus tahun 45. 17 Agustus tahun 45. 16. 17. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan kita. Iya, pokok. Aku tak takon ro kowe. Semangat perjuangan bangsa Indonesia. Jelas. Itu dulu karena teman-teman kita saudara-saudara nenek moyang kita semuanya itu hidup sederhana. Iso mangan telo, iso mangan sego. Iya. Mula lagune semangatnya do menggebu-gebu. Ora kaya londo mangane roti dan sebagainya lagune beda. Lagune? Lho nek Indonesia mangan sego. Mangan sego. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau. Londo mangane mie jadi beda. Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Ngalah gune ngono dadi beda nek mangan mie kalau. Nah, mulo sego kuwi ning kene ato ibaratnya nasi. Itu dulu bahan pokok dari perjuangan kita dulunya enggak apa namanya? Perjuangan kita sangat luar biasa dikatakan Indonesia bodoh tidak. Kita dijajah 350 tahun lho, Bos. 350 tahun. Weh, itu sebetulnya karena selisih paham saja. Lho kok iso kuwi sakjane mengkleru. Miskomunikasi. Miskomunikasi. Belanda menyerang Indonesia menggunakan perang perkotaan. Oh, perang kota. Perang kota. Rakyat Indonesia dengan gerilya. Gerilya ke hutan. Nah, dadi londo ning kutho, Indonesia ning hutan ora ketemu. Dadi suwi londo ngoyak mlebu ning hutan. Wah, gerilya metu saka hutan nyerang ning kota. Ora ketemu-temu. Oh, dadi 350 taun. Kuwi nek umpama ganti paling kurang ya 349. Oh, berarti 350 taun ki mung jedungan. Heeh, delikan mula suwe. Oh, ayo menyerang Belanda. Sik tak gawe bambu runcing. Nah. Wah, ngenteni bambu runcinge dadi suwi. Heeh. Ambok bendone ku maju. Loh, makanya itu zaman dulu. Lah iya ta? Lah iya. Anda tak nyisi ipring ini kalau saya tak gawe bambu runcing bendone gue maju. Nah sing ngampuh ini malah Madura lho. Kok bisa? Madura ini rada dijajah londo. Wuh londo ini wedi ya orang Madura. Wedi nih? Wah teng ngarep melebu Madura. Wah orang Madura wis ada yang pinggir pantai. Loh sini masuk sini berapa tengmu tak timbang sini karo gawe timbangan ke. Lah iya wong Madura ning kono wong mek dirongsok. Lah kene mau dirosok berapa kilo sini tak timbang sini. Loh, makanya kita ini kan berbeda-beda suku tetap satu. Tadi semuanya saja dari Sabang sampai Merauke. Betul. Mas Sugeng apalagi kita ini aja sekarang di Kabupaten Purworejo. Purworejo. Iya kan?
Purwo jelas alas yang awak itu Rejo itu sing makmur. Jadi aku yakin adanya kemerdekaan 74 tahun ini tinggal mengisi kembali dengan apa namanya adil dan makmur masuk ke rasa khawatir. Anak-anak cerdas semuanya, sekarang era komputerisasi bos, hitungan terbacakat, jawaban cepet. Orang ono saiki lambat, kira ono bu, kui cepet kecuali rada pluk. Komputer itu tuh cepet. Cepet. Contohnya kui tak takoni wis ra iso. Iya. 789 ping 2870. Kesuwen sambar bledek mudar. Telung yuto 450 ping 3800. Suwen tabrak truk mudar. 890 ping 4870. Oh, saya tak hitung se. Suwen komputer iki cepet. Oh, telung yuto. Lho, lemu ning ICU ne cerdas iki lho. Oh, dadi kudu cepet. Oh. 700 ping 300 piro? Ah, manut kowe 300 ping piro? Ah, 700 ping 300. 890 juta. Kowe bagi 2 loro. 325. Tambah 12. 250. Kowe tambah 6. 620. Kowe diporo 9. 67. Ora ana sing bener. Sing ngomong sapa? Salah apa? Salah. Komputer iki salah ora apa-apa, sing penting cepet. Ora ana komputer ditip X. Oh, cerdas, Bro. Berarti sing penting cepet. Otaknya cerdas, Bu, cepet. Saiki nun sewu ya. Nah, telek sapi jenenge apa? Letrong. Telek pitik, rencong, telek wedhus, intil, presiden Zimbabwe. Heh. Apale ming telek utekmu isine telek. Dadi sing nang kene iki ming telek tok yo sange. Otakku komputer lho, Bro. Komputer apa nyatane sing dapali ming telek kok. Baleni. Telek sapi apa? Letrong. Telek wedhus, intil, telek pitik, rencong, presiden Zimbabwe. Heh. Berarti le nyantol iki ming telek, mulo raine kok sapi teng. Lambemu telek sapi apa? Oh jelas letrong. Telek wedhus. Intil. Telek pitik. Lencung. Presiden Zimbabwe. Asesofra. Presiden Zimbabwe. Asesofra. Eh kleru. Ora apa-apa komputer iki kleru entuk. Sing penting cepet. Bales. Bales mumpung duwe pulsa. Lho. Aku takon jil bos, tak ajare bos. Iso. Umpama lo ya. Iki umpama nyuwun sewu, iki nyuwun sewu. Bos pontante dahar soto. Sampun bakso sudah nek umpama kon milih bakso leh soto enak pundi soto nek saya mergone tau mangan loro-loro ne iya kowe ngerti telek ngerti karo roti enak ndi enak roti nah berarti tau mangan telek kowe mergo tau mangan loro-loro ya kowe saiki mergo iso bedake mangan sing enak sing ndi nah berarti tau mangan sing ora enak nah didongke nek iki rada urung pati dong urung pati bos nyon sewu pon nate dahar soto sampun bakso sampun nek soto kali bakso enak pundi soto mergane mergane soto itu ada nasinya nah, sayurnya dan mangan loro-lorone wis tau diwangi kabeh dua-duanya sudah pernah makan tak ganti wis saiki yeah. Umpama lho iwak tikus karo iwak pitik enak ndi enak iwak pitik berarti tau mangan iwak tikus wis merongos greget. Saiki ngene weh, api-apian umpama ana tikus mati nek. Tikus mati. Lagi entas. Lagi entas. Batang tikus. Batang tikus gedhe. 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 Dipangan dintekke cah loro gumra. Moh. Ah, medar mok pangan dhewe. Sik. Diurus. Ora moh ya. Ya to, nek nek ngasu nek gelem mesti dipangan wong loro. Diparo. Semelang nek ra wareg kowe. Ono batang tikus, tikus mati, mati gede. Dadi batang. Batang. Lagintis kuwi. Lagintis. Duh, dipangan wong loro dintekke cah loro gelem ra? Ra. Ah, mesti arep mok pangan dhewe. Heeh ya. Aku ora ming dintekke cah loro wae ra gelem. Modiar ya. Aku mau nang kene mlaku-mlaku. Heeh. Ono sing duwe sapi. Wah iya. Nang lapangan ngono kuwi. Sapi niki nletrong. Blok. Gedhi, ijo, anget, kemebul. Kemebul. Nletrong sapi mau. Heeh. Kowe bali po ngenteni? Ayo mulai. Ah, jebok piring ge mesti ya. Weh, sapi mlaku. Mangane tletrong, nletrong. Blok, wedi, ijo, kemebul. Nah, aku cetok mulai. Mulai. Nah, kowe mulai po ngenteni? Ngenteni. Ah, semelang nak ra komanan kowe. Dinteni kowe semelang nak juga wong liya ya. Ya ora. Ora kuwi kok terus wong ana sapine ngono geng ngono lho. Monggo yo cange. Iya. Kalian ketembangan monggo. Oh ya. Iki ana biduane loro, Mbak. Weh. Anak si Endah karo Septi. Endah kibote ana orjene nyanyi apa? Oh, ana kibote to. Iya. Orjene kuwi sok dienggo ning kepolisian. Wuh. Cedik jari.
Tandaran ini tinggu wacana. Kayak kibot tunggal. Tunggal oke. Oh, narangan uslah tinggu lo dan nenek. Oh, toh tinggu apa? Tinggu ngeliwat. Sik sapa sik, Mas. Sapa sik? Mbak sapa Endah sik? Mbak Endah. Mbak Wuh, apa egang? Sinden jarian gelungan lu ngombe botolnya digarangi ya. Ini kaya negak ciwe lu. Milenial bro. Milenial piye kok. Kayak zaman awak edw ini seni sana. Zaman rian ini kok. Zaman muder mok. Karo kamput. Kuwi meso Pak De. Aku nganggo gelungan dadi ora iso ngene banget. Nah, kan tadi. Nek gelungane tak copot awak ngene iki. Oh, ayo cangkeme kok. Bareng opo piye? Endan. Nek ngono, teh. Aku basan nganu wo, pancen kok talang. Lajeng ngene iki, akeh tok ngene. Aja ngetok-ngetokke nek gali to kowe. Ya ora jaman milenial tuh coba cepat. Lho milenial piye? Lho, kok nggo kuwi ya leng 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 lho. Iki cepat ya, Dik ya. Iya. Milenial iki jenenge leng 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 ngono lho, Pak De. Lho, nek ning panggung jenenge Endah, asline ora Endah. Sapa? Asline Dita. Kok Dita? Ditaleni untune? Ora ya, Dika. Oh, Dika. Dika awak. Oh, Dika awak. Lah ngene. Ditaleni untune. Ngetokke nek wong pelit. Ngopo? Cangkeme wis taleni kawan. Semelang nek jajan. Ya ora. Nek wong lomo piye? Nek wong lomo untune dikapakne. Ah untune nengke wae ben maju ngene iki lho. Oh, jenengan lomo apa? Dhisik karo sida nyangoni aku kok, Le. Iki nek slilitan penak anak ana kawate ngono kuwi kecantol nang kawat angel lho. Ah, wong merongo aja percaya ya. Zaman sekarang itu keslilitan ya iso dikapakne ngono lho. Alah tanggoku nganggo kawat ngono klilipen opo? Slilitan bayem iki telung sasi ra ilang. Gandane iki atuh Dik, aja percaya karo wong merongos. Wong merongos iki ra iso masuk akal. Percaya karo buta cakil. Buta cakil matine ra sapa? Ah karo Werkudara. Ah urip meneh. Dikuku Pancanaka Werkudara. Urip meneh. Kowe karo Gatotkaca. Urip meneh. Dunder gunune urip meneh. Karo Janaka. Oh urip meneh. Dipanah karo Janaka. Urip meneh. Lah matine buta cakil. Stres. Lah ngopo? Arep idu ra iso. Mergo le merongos iso. Aku buta cakile ra igo kuwi. Ngopo? Ah ngerti ngono nggo sendok. Gak iso. Dadi arep itu ra sacuh ning gare sendok ngene. Jiji. Dia kuwi jenen wis rupane. Ya mangkane kuwi dah. Kuwi nek jeneng karo dagelan iki. Dagelan kuwi wis ginaris mergo ya omong-omongane dagelan iki kaya ngono kuwi to. Dagelan kaya Mas Sugeng kaya Mas Aldo iki tenan sesuk tekaning ndoto, tekaning mangsa awake dhewe jaman kelanggengan iki. Sisuk kabeh dipanci swarga kabeh iki dagelan-dagelan ini. Dagelan-dagelan tok kene. Matur nuwun swarga. Awake dhewe mung gak suwas swarga ning ming awake tok. Awake tok. Awake ning swarga. Nah, awake ning swarga mergo omong-omongane tok cerotoh cocok ngono kuwi awake ning swarga cangkeme cah loro iki ning neraka. Wah, wah kuwi repot nek esuk. Ngopo? Nek arep sikatan dadak nganti cangkem. Dodok neraka dog. Kula nuwun. Ora iso omong wong cangkeme ning kono. Ora iso omong. Nyaut wong cangkeme ning kono. Lah kuwi arep njuk cangkem kowe milih. Monggo dagelan kowe akeh, seniman kowe akeh iki. Cangkeme Aldo ndi? Oh nek Sugeng ketara, Bos. Wis anggen merongos dhewe ngene iku kok. Nek kaya Endah kan demes. Kaya aku mergo wis ra ndi untu. Nek kabeh iki sesuk munggah swarga, nek kowe sengara munggah swarga. Oh lambemu. Tenan kowe nek mati sengara munggah swarga. Mergane? Mulai kate arep junjung ora kuat. Diteni, Dik. Diteni, Dik. Umpama aku mati tak primpeni nomor 1 kae. Tak pakak. Kowe arep dadi apa? Pocongan. Pocongan arep ngoyak aku. Ngoyak kowe, tak mlayu. Tak oyak. Wah, mlayu 500 meter. Tak oyak 500 meter. Tak mongko pocongan lek mlaku piye? Jondel. Wah, kowe jondel 500 meter jantungmu kumat mati neh. Eh. Kok mati pindho ya? Ayo. Ra iso ya? Mulane aku wis iso nak mati ra usah dipocong. Lah ngopo? Wo ndak dadi pocongan to kowe mati buntel godhong gedhang kowe. Lambemu. Wo mule katarane ri, wuh arem-arem. Nah, nganggo mori. Iki cek kabeh kene. Ya nanti. Diselingi tembang. Oh ya, siap Endah. Endah. Endah pada waktunya. Mbak Endah apa? Karo Mas Sugeng. Duet. Duet to ora? Tak apa pun Dik, jenengan swara siji, kowe swara kirik, Geng.
Ning. Aniate dandani aku main. Muh, apik suaramu ro kiri. Ayo, Pak. Apik ndidik? Iki nek nang dicapek ngono gecem ana berjuang aku. Apik ndidik? Apik iki ya. Coba tak tes ya. Sugeng. Apik. Apa kuwi artine? Apa? Simbok ana le? Apa wi? Ana. Bapak ana le? Apik ta. Bapak arep simbok lagi ngopo? Oh, nyambel kepedesan. Oh, kancaku ngerti to basa asu. Aku ki ngewangi kowe malah tek bos tak bahas delok bos iki bos. Kowe ngono iki aku basa asu. Saiki kucing karo asune sekolahke pinter ndi? Asu. Ah, tau to sak kelas asu ngerti. Oh, kancaku asu cilik iki. Heeh. Kowe arep sekolah kuwi nyabrang ku. Oh, kire nek cilik. Nyabrang. Nyabrang dalan. Nyabrang dalan dalane rame. Heeh. Ketenggel mobil. Duwes mati sanalika. Mati sanalika. Bapakne nesu ra. Ayo nesu. Ayo sabar. Sing baleni baleni didongke. Didongke, Geng. Didongke, didongke. Aku sekolah awor kiri, wow, yang no kiri nyabrang dalan, dalan ini rame, rame kiri, ketabrak, kiri ketabrak mobil, duung mati, mati, wah sanali kok mati, bapak ini nesu ragu, nesu, ayo sabar, sabar gue pancen wes dadi takdiri, aku yang jawab yang ngopo, malah ono asu, wih gue ngerayu wong wedok, ya rene, ono, ono, apa, asu cinta padamu, kayak tutu asu, apa. Aku. Ya wis nek kowe ngakoni ya wis. Nek kowe ngakoni aku ora omong. Neng anu Geng, anu takono iki aku. Pripun Bos? Ora percaya karo dhewe lho takono. Survei membuktikan. Survei membuktikan bahwa salah satu hewan kuwi sing jenenge munyuk itu punya ciri khas. Ciri khas e. Ciri khas e munyuk iki ngeyel. Ya ora mungkin kok. Ora mungkin. Ngeyel iki. Ngeyel. Aku melu sampean wae. Salah satu ciri khas kewan survei dari Fakultas Kehewanan UGM bahwa salah satu sifat watak ketek kuwi ngeyel. Ora mungkin no. Wow. Ngeyel. Lah iki ora ketek iki kingkong. Ora mudeng. Ning nek mudeng. Munyuk cilik wau. Nggih. Nggih to Mbak Malo. Ketabrak. Bapaknya nesu mboten? Ayo nesu. Wah, munyuk iki. Iki gak wae dhewe mah dadi rombongan kewan iki piye to iki? Weh monggo mak wis sakjane karo kewane wis asi kewane lho. Ya iso. Lho kowe karo kewane iki asi kewane yakin. Lho kowe nang Gembiraloka iki bayar tiket ora? Bayar 30.000 weh. Saiki do nonton kowe do bayar apa kowe? Ora. Ah berarti kan asi kewane. Kowe ngerti gajah? Ngerti. Gajah iki ndelike ning ndi? Gembiraloka. Peko. Ning alas. Tak. Ning ndi? Ah ning mburi kono kuwi. Lho kok ora ono? Lah ya kuwi lagi ndelik. Oh bosok. Mula ora ana kuwi lagi ndelik. Ora ana ya. Nek ana niat ra ndelik gajah. Gajah sikile piro? Sikile papat. Weh, wedhus papat, pitik loro, bebek loro, ula ora ana sikil. Keneng apa ula ora kaya sikil? Karena ular adalah binatang melata. Ah, kepinteran kowe. Lho. Lah ngopo, Pak? Keneng apa ula ora dikai sikil? Kenapa ula ora dikai sikil? Mergo nek dikai sikil nyokot. Kok iso? Ana ula liwat kaya ana sikil ini. Nek dicokot. Orang cerdas, orang cerdas, bener orang cerdas, kan? Bluk. Coba ulo liwat, ayo, ayo, ayo. Ayo. Tembang gue udah. Apa ndo? Bangan yang ngerasa gue. Oh, wes nembang, tembang apa sih? Gubja, ayo masuk geng. Ayo apa sih? Sing kira-kira raiso yo. Pas penak, sing penak. Tahu. Ah, manut aku apa apa iso ming sisi. Dangdut, campur sari. Aku sisi sing rung iso. Apa? Lunasi utang. Campur sari nih, campur sari. Campur sari apa? Manut gue aku. Kono aku ora iso menyerah angkat tangan. Angkat tangan. Ngene kok nyanyi wis. Nek sak karepmu wong sing nyanyi kowe kok kowe pleh nyanyi apa tak banting. Ya ora galak-galak ngono kuwi to. Aku ngene-ngene iki galak ya. Galak. Saya adem ngene iki. Nyon sewu Bu Mas Sugeng niki suarane sae, nggih. Suarane apik, Dik. Wingi bojone disuarani minggat to, Dik? Saking apik bojone. Heeh. Oh. Mulakno. Campur sari apa ndak kok. Ya lek nembang kok. Pak Dion dan oh, Pak Dion nggih. Nanti setelah tembang ini siap kali Pak Dion dan Pak Joko mungkin juga. Pak Joko dan nganu saged